Margono. Monggo Pak, masuk. Manis dek kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lambes. Yen mesem manise mungkuli madu, saya bisa ngrantake jantungku. Ganteng mas sampean pancen ganteng, tambah ganteng yen ora seneng mandem. Kang sing alit mas namine kempel, ngalor ngidul ayo Pak golek sedulur. Kembang mlati aduh dek dironce-ronce, Setengah mati, setengah mati aku ngeser kowe. pasar turi mas ning Surabaya. Ada hemat lah. Aku ngerti wong lanang senenge goda. Ires-ires aduh dek kulane Jawa, kowe wong manis kasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Ide laras. Monggo Pak masuk. Manis dek kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lames. Yen mesem manise mungkuli madu, saya bisa ngrantake jantungku. Yo. Ganteng mas sampean pancen ganteng, tambah ganteng yen ora seneng mandem. Kang sing alit mas namine kempel, ngalor ngidul ayo mas golek sedulur. Yang mati aduh dek dironce-ronce, setengah mati aku ngeser kowe. Pasar turi mas ning Surabaya. Aku ngerti sampean senenge goda. Ires-ires aduh dek Jawa, manis kasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Nggih, matur. Oh, JM Production. Yo. Taun mono windun nono kaenteni ing
bebasane mong katon katon sliramu wae Ojo lali bawalingku Oke mana mas janji-janji nganti saelengmu Jumbe laras karyawan dalipun Kang Mas Sunardi foto mapan wonten ing Karongan sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku untuk Mama Vina apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa tak suwen rino Selamat ulang tahun buat Angga ranking Jakarta Mania. Iya. Sehat selalu Angga. Masuk. Mindonono. tak enteni pucuke tresna belum nangka bebasane mong katon katon sliramu wae Ojo lali bawalingku Oke mana mas janji-janjimu Aku kan setia satu Anteni nganti saelingmu Mbah Sastro sebah nuwun GM Production live streaming. Iya. Masuk. Sunduk mentul kang rinem selendang kuning Yo. kang sumampir Mas. ana ing Iya. ora ala nanging malah saya ngloledho Ayo. bebasane ler cinandra kaya widodari Nuci wani adune mas putri Sukawati kandes luwes asik sirani mas putri kang utami hae duku
yen ka rino wengi aku ra bisa lali Sindelaras. Yuk, Bunda Gerten, Mas Anas, Mas Wibisono, Mas Suterjo, Jakarta, Pak Ferry Penanda, Bes Kamania, Pak Fitri, Mas Sunarto, Mas Elang ada Cak Sot, Dapi, Mas Dwi, Mas Randy, masuk. Jondo manto kang rinangga capucuk ing rekmo slendang kuning kang sumampir ana ing pundake RE King Mania Jakarta Pusat masuk. ora nanging malah saya ngleledyo bebasane Syarif. lir cinandra kaya dodari Ayo ayune Solo jiwa Pak Sunarto. Iya Mas Asgone Mas Putri. Sukawati Amin Cuk. gandes luwes sirone Mas Putri kang utami Ae. duh kusuma Yo sirone Mas Mas Bibi. pujan ati yen ka dulu rino wengi aku ra bisa lali Sebasun untuk air biyen nalika arep lunga dadah tak rengku ana dada Sliramu bakal setia ana sabrang lor kretek kuningan Abot rasane wong pepisahan. bocah barang setahun lunga aku ketemu kanca desa kondo aja banget nelongso cari liramu kena kudo aku biar terus bali menyang desa abot
palakrama Oh rini dalem jebul kowe ngapusi ora mas oh hatiku Heeh. lagi kowe mati oh rini jebul kowe mlenjak alah boten oh hatiku lara kinawa mati matur suwun yo Desimen yo bareng-bareng nggih Desimen nak lanang dhewe nak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke besok gede bejo uripe aduh sayang dolae anakku dadi wong kondang Dange tak sayangi anakku sing ayu dhewe kinudang romo ibune sone gede pinter nyambut gawe ireng-ireng montore kanjeng gawa mrene tak supirane yen to seneng aja mung mandeng golek ana endi omahe tukokno oleh-oleh ngaraduku aku ya emoh tekokno ngeleng-ngeleng nek rasing ayu aku ya emoh dolae aduh sayang dolae anakku tak kadang-kadang dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Serene kabeh nagung yen rawara ning ati bingung mas kijing miring ya mas kijing miring etan lancer kuning gorebutan mas iki piye iki piye blarak disamperke mae cerak ora nyamperke jangono mas jangono ayame dibabat taret ayame yen duwe-duwet mas jangono mas jangono timun dibumbu miri aja gumun yen tak pameri mas iki piye ayo iki piye ngetan baline kulon tresnamu tenan apa mung guyon mas
piye? Kecap godhonge sukun sampun cekap matur nuwun. Nggih, kecap godhonge sukun sampun cekap matur nuwun. Ibarat kembang kowe sewangi, ibarat tebu kowe pancen legi, akeh tawon kang padha nyedhaki nasab sari, sarine kembang melati. Rambute abang ditoto alise, sing gandhengi saben dina siji gonta-ganti, pacare ana selawe, cewek-cewek gaul ngisor dhuwur pancen gaul, yen lumaku pokonge mantul cewek-cewek gaul ngisor dhuwur pancen gaul, yen lumaku pokonge mantul sapa wonge sing ora cekukan nyawang bokong gedene kaya tumpakane sepeda motor lanang dewek gaul ayune sakecamatan. Ibarat kembang kowe sewangi, ibarat tebu kowe pancen legi, akeh tawon kang padha nyedhaki nasab sari, sarine kembang melati. Budale esok mulih mesti beki, rambute abang ditoto alise, sing gandhengi saben dina siji gonta-ganti, pacare ana selawe, cewek-cewek gaul terluwur pancen gaul, yen lumaku pokonge mantul-mantul, cewek-cewek gaul ngisor dhuwur pancen gaul, yen lumaku pokonge mantul-mantul sapa wonge sing ora cekukan nyawang bokong gedene kaya gedang, tumpakane sepeda motor lanang dewek gaul ayune sakecamatan. Tur nuwun Mas Imin. Mas Parlan ingin saking Brumbung Wilujeng Lenggah.
perapatan terminal Madiun gawe kenanganku ora bakalan aku nglalekake biyen zaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu betul kuda lumping ora katokan yen aku kangen karo sliramu tak alas-alas fotomu ning HP-ku yen aku kangen karo sliramu tak alas-alas fotomu ning HP-ku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku JM Sindelaras Terminal Madiun gawe kenanganku or anake Pak tukiran bakul pecel ana ing pinggir perapatan Terminal Madiun gawe kenanganku ora bakalan aku nglalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu kangen karo sliramu aku kangen karo sliramu tak alas-alas anumu apa kowe ra krasa tak sawang saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning ati siap
Monggo Mas. Monggo. Matur nuwun. Pancen gedeng marang aku iki lelewane karo aku sajak sembung saiki saben dina malah dadi siji banjur kondo aja pisah nadyan mung sedelo
tembunge biyen gedeng ning saiki saben dina nyambe Matur nuwun Mas Imin, ya mung elek-elekan ngeten iki gaweane wong desa. Dina Minggu jagrong nenggone kancaku, aku nyawang tinden telu ayo yang mung siji sing nyata jroning atiku, kira apa apa kok bisa kenggo atiku, apa marga krungu suarane merdu, yen tak sawang mesti mesem karo guyu, kira
apa seneng karo aku Mas MC sampean pinangka saksi aku pengen kenal karo sinden kuwi Mas MC sindene omahe ngendi apa gelem mengko yen tak terno bali tak cedhaki aku njaluk alamate tak takoni jare wis ana sing duwe mulih jagong andom bingung pikire gelak kesenggeng karo dina minggu dakong neng gone kancaku aku nyawang sinden telu ayu yen sawang mesti mesem karo guyu lungguh tengah awake lemu ambo apa kok bisa kenggo atiku apa margo krungu suarane metu yen tak sawang mesti mesem karo guyu kira apa karo aku Mas MC sampean pinangka saksi aku pengen kenal karo sinden kuwi Mas MC sindene omahe ngendi apa gelem mengko yen tak terno bali tak cedhaki aku njaluk alamate tak takoni jare boleh jagong andom bingung pikire gelak kesenggeng karo sinden matur suwun Mas MC lagu permintaan Angga R.E. King Mania Cempaka Putih Jakarta Pusat. Gila kon menika kageteraken Mas Nanda wonten ing Gemolong Selamat ulang tahun Angga. mahasiswa wonten ing Kali Jambi. Lumantar live streaming video syuting ingkang pareng anjenengan sing menika. Kurang opo aku iki dadi wong priya kurang opo iki anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani Mripat iki wis ra iso tak gedhepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andem tresno
Wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelanding rasa rasa tresno sliramu ora bisa jaga wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelanding rasa rasa tresno sliramu ora bisa jaga monggo Pak Digumu sinarengan paguyuban karawitan jangkep cindhi laras gong pijilan kasepuhan Mas Kris wonten Perum Man Singopadu indah kurang opo iki dadi wong priya kurang apa iki anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati tatu ora bisa ditambani mripat iki wis ra iso waro sliramu jejer dheweke andam tresno anjene asmara lali aku yen nyanding wanita liya yo wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelanding rasa rasa tresno sliramu ora bisa jaga wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelanding rasa tresno sliramu ora bisa jaga sing tak suwun yo paringo bola bali mbok aja nglarani ati Pak Dimanto perkara njaluk angkleng pokoke kaya dituruti iya iya iya
wong ayu pepujanku ati susah ati susah mung kangen sliramu wawayanganmu apik ngridu atiku reno pengita sugeng digoyang asik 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 oh tetep nunggu kowe bali ya iya rasa Pak digoyang ora bisa mari Mas Yus Pak Enanda amung rini sing bisa nandani ditambani rini karo dene ora masuk selain di sini Lek Min Cindelaras di streaming di seluruh dunia akhirat seluruh dunia Mami dunia Asep, dunia Mbak akhirat Biarton, Mbak Esti yang di Taiwan selamat menyaksikan Angga yang di Jakarta RE King Mania iki nonton saka Jakarta terus Mas Yus sing ning Kali Jambe Pak Enanda terus apa nang Peleman Pak Enanda ya lagi Dimas Gono sing ning Cikarang iki Rinep Mania iki ning kono yoan pokoknya sapa wae sing mirsani streaming Mama Evina iki ya nah midangetke di rumah Kartot Narto celuntang iki ya pon di HP jare HP-ne didol jare anake Gino barang yo anake mirsani Gino kok YouTube lah Jan anake iki ya karo putune Subarno Mas Margono yo entek loro. JM Audio Multimedia. Kowe lunga ora pamit aku salahe kowe dolan wae wong ayu pepujanku piye lek ati susah alah susah mung kangen sliramu tarik rit Reno mengita anti-anti aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani balenono Jo tak tua puk sandal kok kene kok
malang wong piatus tresno kira bakal ayu ora suwe aku bali sayang bisa sumanding ana ing sisihmu. Matur nuwun Mas Agus. Nggih, terima kasih Mas.